ACP Audio. Cahyo Kubah, terima kasih. Broto Sakti, Matur Nuwun Suwun. Yu Putra Dewata, Sinar Production, thank you. Ruwana omumu ya. Oh, no, aku kurang gede. Sak mono ae, sak mono ae. Ojo. Apa aku iki kurang sayang. Kok ijen kancane seta jaluk mung ngertimu mung tresnoku mung kanggo kowe ora ana liyane tresnaku yo mung ana kowe ganggu bergoyang. Mas Olif, matur Mbah Suwon. Mas Olif. Abang TB, goyang lagi bosku. Terima kasih. Asik. Oh. Terima kasih ya. Perjuangan jeregan matur nebasun. Partisipasinya sumasinya. Ibu-ibu, bapak-bapak kita goyang lagi. Ada Isti. Terima kasih Om Suri.